Wonten pertemuan ingkang saderengipun menika tesih berkaitan kalayan pentingipun tiyang gadhahi ilmu syariat utawi fikih lan pentingipun tiyang ugi kedah gadhahi ilmu tasawuf. Dua-duanya harus jalan beriringan. Ibaratnya syariat niku zahire kulite, tasawuf niku mempelajari tentang batin. Terus nek namung kulit tok sing di napa pelajari, kulit tok sing diperhatekno tapi jerone bosok nggih mboten sae. Begitu juga sebaliknya, namung jerone tok sing diisi tapi kulite ora di dandani mboten diperhatekake nggih mboten sae. Mila kita wingi sampun dumugi kisahipun Al-Imam Asy-Syafi'i. Kenging napa Al-Imam Asy-Syafi'i keranten beliau adalah perumpamaan utawi contoh terbaik orang yang belajar fikih, orang yang alim syariat, tapi juga diiringi dengan kealiman tingkat tinggi, pengamalan tingkat tinggi tentang ilmu-ilmu tasawuf, tentang ilmu carane ngresiki ati. Ini sampun dipun criosaken bilih Imam Syafi'i adalah orang yang faham betul dengan Al-Quran, dengan Al-Hadis, tapi juga paham betul tentang ilmu tasawuf. Dan termasuk tanda-tandanya ulama akhirat. Ulama akhirat niku nggih ulama sing mboten kedonyan. Niku pertama dia harus orang yang betul-betul tahu tentang syariah, betul-betul tahu tentang agama, tentang sholat, tentang zakat, tentang poso dan sak penunggalanipun. Dan yang kedua, dia harus orang yang ahli ibadah. Orang mung fikih tok, tapi kudu ana critane piyambake kedah menjadi orang yang sregep ibadahipun, mboten dang-dang tek. Yang ketiga, ora sekedar ibadah, kudu zuhud, atine ora til kumandel kalih donya. Atus critanipun Imam Syafi'i wingananipun dipun criosaken tindak saking nyaman kondur-kondur ngasta harta sekitar 360 juta. Belum sampai masuk Makkah duwite sampun telas dipun bagi-bagiaken dumateng sedaya tamunipun. Yang keempat, aliman bi ulumil akhirah. Yang keempat, ulama akhirat itu adalah orang yang betul-betul tahu tentang ilmu-ilmu yang berkaitan dengan akhirat. Ilmu-ilmu yang berkaitan dengan akhirat ini kados napa? Pernah wonten pertemuan ingkang saderengipun nika dipun criosaken bilih setunggalipun dinten wonten tiyang saleh. Wonten tiyang saleh Abdul Qahir ibn Abdul Aziz asmane. Beliau Abdul Qahir bin Abdul Aziz niku salah satu muridipun Imam Syafi'i, tangkut kalian Imam Syafi'i terkait babagan masalah wara'. Wara' niku malah tingkatan yang di atasnya zuhud. Nek zuhud niku mboten til kumandel kalian donya, tapi nek wara' niku betul-betul menjaga dirinya dari hal yang sepele, yang dianggap remeh. Masya niku halal. Misale wirai niku wonten tiyang tinggine masjid biasanya niku wonten jajanan napa pas malam napa mriki maulidane nggih. Malam Senin dan malam Jumat nggih. Wonten jajanan niku oleh halal. Memang jajanan niku memang dipun peruntukkan untuk orang-orang yang ikut majelis maulid nggih kan ngoten. Tapi kalau dia punya sifat wirai niku mesti mboten nderek rebutan. Entuk ya alhamdulillah, ora ya ora gene-gene, ora gremeng ngoten. Benten kali awak dhewe niku rebutan isin, tapi nek ra entuk gremeng niku pun mboten wirai niku. Dadi mangkat masjide, mangkat maulidane niate golek jajanan. Tapi nek wirai mboten. Dia tidak ikut rebutan, masih gemletak tenggene ngajengane, bisa-bisa enggak dimakan, makan bisa jadi disedekahkan niku wirai. Nah, Abdul Qahir bin Abdul Aziz menika tangket kalian Imam Syafi'i terkait masalah kewiraan. Wirai niku kados pripun? Ajeng Imam Syafi'i ternyata menjawabnya dengan spontan dan langsung. Ajeng Imam Syafi'i ditangket, "Ya Imam Syafi'i, tenggine ilmu tasawuf niku wonten sing jenenge makom kesabaran. Yang kedua makom ujian,
Dan yang ketiga makom tamkin, keteguhan. Nah, sing paling apik niku sing pundi? Sabar, tah nampa ujian, tah keteguhan dalam menyikapi segala problematika kehidupan. Imam Syafi'i langsung jawab, at-tamkinu darajatul auliya. Ngerti ya le? Tamkin, keteguhan ati iku derajatnya para nabi. Berarti tamkin niku derajat sing ingkang paling inggil. Wala yakunu tamkin illa ba'dal mihnah. Orang tidak akan bisa mencapai keteguhan hati untuk menghadapi problemnya kecuali setelah melewati ujian. Ketika dia terkena ujian, menerima ujian sobaro, maka dia akan mencapai makom kesabaran. Justru makom sabar niku malah makom sing paling cendek. Makom sabar niku malah makom yang paling andap. Terus ketika dapat ujian jenengan sabar niku memang seharusnya seperti itu. Seharusnya seperti itu. Konsepnya ketika kita mendapatkan ujian niku sabar niku termasuk derajat sing cendek. Nek gelem nampa ujian terus kemudian ada makom keteguhan, maka itu adalah derajat yang paling tinggi. Malah nek sakit niki tapi angel niki. Nek sakit ketika nampa ujian iku malah bersyukur. Wah iku abot meleh nih. Tegine manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani kan dipun sebutaken napa niku dawuhipun kalau kok supaya pokoknya nek sakit bersyukur ketika menerima musibah niku termasuk makom yang tinggi napa pripun kula supe. Mungkin nek menawi wonten redaksi ingkang tesih emut niku disebutaken kados ngoten. Syukur ketika nampa musibah niku pripun masuk akal ta mboten kok gendenge ra karuan ora innalillahi malah alhamdulillah. Sirahe di ketiban kenteng misale kok ora ana innalillahi malah alhamdulillah bersyukur. Kenging napa? Ternyata banyak ulama yang mengatakan ketika ada orang ketika ada orang menerima ujian kok dia bisa bersyukur saat itu, maka ketahuilah bahwasanya orang tersebut sedang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong nampa ujian niku disayang kali Gusti Allah, diperhatekake kali Gusti Allah. Wong untuk perhatian saka pangeran, wong untuk perhatian dari zat yang maha segalanya. Nah niku patut bersyukur, mboten pantese napa maca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Makane tengene Islam niku nek nampa syukur alhamdulillah, nek nampa kenikmatan niku dipun sunaken maos alhamdulillah alladzi tatimmu bi ni'matihi sholihat. Alhamdulillah wis untuk nikmat sing apik. Iku nek nampa enak. Tapi nek nampa mboten sekeco alhamdulillah apa segini kok supe kula. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah pada setiap keadaan. Niku pun dibuktikan kalian Sayyidah Aisyah memperhatikan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Beliau menceritakan itu. Nek Kanjeng Nabi nembe asal musibah macane ya alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu sholihat. Tapi nek nampa musibah nek nampa kenikmatan macane alhamdulillahilladzi tatimmu bi ni'matihi sholihat. Nek nampa musibah macane napa alhamdulillah ala kulli hal. Pokoknya setiap keadaannya orang muslim niku boten wonten sing elek. Masya niku ngraosaken abot. Lajeng Imam Syafi'i beristidlal niku mengambil dalil atas apa yang diuraikan bahwa ngendikanipun makom yang pertama itu sabar, kemudian makom yang kedua menerima ujian, makom yang paling tertinggi adalah tamkin niku wau keteguhan hati dalam menghadapi problematika kehidupan. Beliau mencontohkan deloken kae Nabi Ibrahim iku iso tekan makom tamkin setelah beliau sabar dan mau menerima ujian. Sabare napa? Sabar ken nyembelih putranipun piyambak Nabi Ismail alaihi salam. Ana nabi, ana wong tuwa entuk dawuh saka pangerane kon nyembelih anake sing paling disayang sisan. Niku antepe kaya do napa?
Terus ketika Nabi Ibrahim senaoso Nabi niku nggih menghadapi makom-makom niki, pertama beliau menerima dengan sabar, kedua dilaksanakan ujian tersebut, baru ketiga beliau mendapatkan keteguhan hati, akhirnya Allah gantilah penyembelihan Nabi Ismail dengan wedhus gibas saking Surarga. Lajeng wonten melih ceritanipun Nabi Ayub alaihi salam. Masya Allah, Nabi Ayub niku nabi sing sugih, bojone nggih ayu, anak-anake Masya Allah kathah. Donyane entek, anake entek, sampai garwane meh jepat ngedos saking Nabi Ayub. Sabar, gelem nampa ujian, akhirnya diganti 2 kali lipat. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'hum, dan kami berikan kembali keluarganya bahkan 2 kali lipatnya. Sing asale anake 10 dadi 20, sing bojone siji dadi 4 kan ngoten. Ceritane kados ngoten. Pokoke nek jenengan saged sabar Masya Allah. Mboten berarti nek bapak-bapak niki sabar mbek bojone dung bojone berlipat ganda niki mboten nggih. Mboten bahaya niki, malah kocar kacir niku mah gitu ceritane. Terus begitu juga ceritane pun sinten niki? Wonten ceritanipun Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ugi boten gampil beliau mendapatkan kerajaan itu tidak mudah. Beliau melewati ujiannya terlebih dahulu. Bahkan ketika beliau sudah menerima tahta kekuasaan, diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, cincin kerajaannya hilang, dicolong kalih jin, dicolong kalih setan. Nah, niku beliau kalau tidak sabar, tidak kuat, mungkin kerajaan itu tidak akan kembali. Akan tetapi Nabi Sulaiman pengkoh atine, tamkin. Nah, terus wong nek sering nampa ujian niku cara Jawane niku taloh ngoten nggih. Taloh. Berarti makom taloh niku makom penting, makom yang paling penting dalam kita menghadapi semua problematika kehidupan. Mila nek kita pirsani tiyang-tiyang sepuh niku boten kathah grundele. Keranten sampun ngerasakan asam garam manisnya, asam manis kehidupan. Aseme ya kecute ya pahite sedaya pun dirasaken. Kena ngene, misale kena musibah A, kok iso diweki solusi B kan ngoten. Boten nate panik nek wong-wong tuwa. Tapi itu nek wong enom niku lagi kena musibah sithik wae gegere boten kantenan. Keranten dereng nate ngraosaken makom sabar, dereng nate ngraosaken makom nampa musibah, lan dereng nate ngraosaken makom keteguhan hati, utawi istilah Jawanipun Allah. Lajeng kita lajengaken dawuhipun Imam Al-Ghazali, qauluhu sandawis, qauluhu napa masalah iki? Oh nggih. Nate ugi Imam Syafi'i niki tesih cerios melih. Imam Syafi'i niku wau dipun ngendikaaken adalah orang yang alim betul masalah urusan-urusan hati, dan diantaranya nate wonten setunggalipun tiyang tanglet. Ya, Imam Syafi'i, wong niku nek diarani alim temenan niku ketika nopo? Nek jenengan pengen ngertos jenengan alim tah boten niki jawabipun Imam Syafi'i ngeten. Orang itu bisa dikatakan alim idza tahaqqaqa fi ilmi dini ya'lamuhu, jika dia memang betul-betul tahu seluk-beluk detail perincian ilmu agama yang dia pelajari. Nah, dia ngerti bener, kemudian ta'arradha li sairil ulum, baru dia keluar kepada ilmu-ilmu yang lain. Kalau dia merasa dia banyak mendapatkan hal-hal yang baru ketika menghadapi ilmu-ilmu yang lain tersebut, maka dia termasuk golongan wong sing alim. Atau sipun ngeten, tiyang niku rasa selalu ingin tahu hal-hal yang baru, selalu ingin mempelajari perkara-perkara yang baru. Menawi piyambake ngaos tenggene setunggal majelis, misalnya ngaji Fathul Qorib, ngaji takrib nggih, ngaji napa fikih, satu ilmu mawon. Kemudian piyambake sudah berusaha untuk mendalaminya secara detail, tetapi setiap majelis dia mendapatkan hal-hal yang baru. Walaupun sing diwaca padha niku berarti piyambake sampun ngalim.
keranten ngeten, kadang sing kathah khususnya santri-santri nek wis katam kitab takrib niku rasane wis ngalim banget rasane. Padahal tak dereng. Aku wis tau ngaji kitab takrib khatam ping 3. Nek kon maca durung karuan saged, berarti dereng alim. Sing alim niku piye? Ketika dia baca sekali, 2 kali itu pemahamannya berbeda dengan bacaan yang pertama. Niku adalah orang yang alim. Berarti orang yang tiang-tiang ingkang kados ngaten niku menunjukkan dia tidak memiliki sifat sombong, tidak memiliki sifat tidak mau menerima kritikan orang lain. Terus nate setunggalipun dokter jenenge Jalinus, bapak kedokteran, salah satu bapak kedokteran di orang-orang Arab. Jalinus niki memang orang Nasrani, tapi piyambake dipun angkat menjadi menteri kesehatannya di zaman Persia. Nanti tinggal tanggoti wong aku ki lorone mung siji tok tek obate wakeh men to. Aku lorone penyakit watuk tok misalnya. Kok obate akeh men. Ngono lho janjane tambane lorone tok. Aja obat-obat liya-liyane. Misalnya obat flu ya tambane obat flu mawon, gak usah obat darah tinggi, ora usah obat napa. Jawabanipun Jalinus ngene lho. Bener penyakitnya siji, tapi nek nambani wong iku tok, nanti yo dia obat tersebut tidak akan kuat kalau tidak ditambahi dengan obat-obat yang lain. Misalnya jenengan kok kagungan nembe sakit flu, nembe gerah flu niku membuat orang yang punya hipertensi, darah tinggi itu bisa naik. Maka ya ditambahi 2, yo flune yo darah tinggine. Nek namung darah tinggine tok flune ora waras. Nek flune tok sing ditambani darah tinggine sing jepat. Padahal minum Panadol utawa Paramex sing model ngoten niku membuat orang niku detak jantungnya cepat dan membuat orang niku darah tingginya bisa naik. Obat-obat kados ngoten niku dadosaken tiyang darah tinggi. Saestu makane biasane anu Panadol ditambahi obat ingkang bisa menurunkan tensi. Kok tuku mriku memang ceritanya kados ngoten. Artosipun ngeten, ilmu jeneng kita ini sebagai thalibul ilm, kita sebagai orang-orang yang ngaji niku ampun merasa puas dan ampun ngerasa ampun ngerasa bahwasanya kita semuanya tahu. Ya bener tahu ngaji babakan sholat, tapi apa aja ngerasa pinter. Wis anggere dirungokno wae. Wis tau ngaji babakan poso, ya aja ngerasa pinter. Wis pokoke nderek ngaos mawon mesti ana barokah. Karena tanda-tandane tiyang alim, dia pasti akan menemukan hal-hal yang baru walaupun ilmu tersebut diulang-ulang. Lajeng qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharaini amin. Iki pundi niki? Waruya anna Abu Ja'farin al-Mansur ngoten nggih. Waruya lan den riwayatake anna Abu Ja'farin al-Mansur apa sak temene Abu Ja'far al-Mansur. Mana aiku nyegah sapa Abu Ja'far al-Mansur ing Imam al-Malik min riwayatil hadisi saking ngriwayatake hadis fi talaqil mukrahi ing dalem hukum tolake wong kang den peksa. Sumadasa nuli menyusup alaihi ing atase Imam Malik man sapa wong yasalu kang takon sapa man hu ing Imam Al-Malik. Farawa mongko ngriwayatake sapa Imam Malik ala malain ing atase menusa. Ala malain ing atase sebagian jamaah minan nasi saking menusa. Ngriwayatake napa laisa ala mustakrahin. Ora tetep ing atase wong kang den peksa tolakun apa tolak. Fa baraba mongko mukul sapa Abu Ja'far hu ing Imam Malik bisayati kelawan cemeti. Walam yatruk lan ora gelem ninggal sapa Imam Malik riwayat al-hadits ing riwayatake hadis. Niki ceritanipun Al-Imam Malik bin Anas rahimahullah. Beliau adalah pendiri mazhab Maliki. Beliau niki dipun criosaken tentang keteguhan Al-Imam Malik dalam mempertahankan
pendapat yang benar. Kalau memang benar ya dikatakan benar, kalau memang salah dikatakan salah, walaupun konsekuensinya adalah kesiksa, adalah dia mendapatkan kerugian yang besar. Nate setunggalipun dinten wonten khalifah asmane Abu Ja'far Al-Mansur. Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur. Khalifah ini terkenal radi boten sae, radi zalim, dan dia ingin semua rakyatnya dari ulamanya dan rakyat jelatanya menjadi kasaranipun dados bawahan, meh koyo dadi budak. Lah Imam Malik niku di saat itu beliau ada di Madinah, Abu Ja'far Al-Mansur berada di Baghdad, Irak. Imam Malik di Madinah niku pengaruhnya luar biasa. Pengaruhnya luar biasa. Tapi di sekitar orang-orangnya Abu Ja'far Al-Mansur niku ada beberapa ulama yang ulama su, ulama sing cetha elek. Kenging napa? Keranten mereka tidak mendapatkan porsi di hati masyarakat, akhirnya memiliki hati yang hasud. Loh, bersani senaoso ngalim tapi ternyata mereka punya hati yang buruk. Ranten napa? Ranten enggak punya ilmu tasawuf niku wau. Sementara Imam Malik dengan kesederhanaannya, dengan kesahajaannya, dengan kealimannya, beliau tetap mendapatkan perhatian di masyarakat. Keranten amaliyah beliau selalu diselingi syariat dan tasawuf. Ajeng Imam Malik niki karena beliau pengaruhnya sangat besar di Madinah, dan Abu Ja'far Al-Mansur niku paling wedi nek ana wong gawe makar niku ana wong sing nglawan pemerintahan yang resmi. Akhirnya ada orang-orang yang memanfaatkan kekhawatirannya Abu Ja'far Al-Mansur untuk menyakiti Al-Imam Malik. Akhirnya tiang-tiang niki ngomong, ulama-ulama sing elek niki sing serik kali Imam Malik ngomong kali Abu Ja'far Al-Mansur, ya khalifah jenengan menawi perso Imam Malik niku pengaruh besar. Aku reti enten ngalim. Gini yo atus-atus niku ada potensi dia mau menggulingkan pemerintahan jenengan. Wah akhirnya Abu Ja'far Al-Mansur niku karena orangnya politik, wis piye carane untuk menangkap Imam Malik, untuk menghukum Imam Malik. Pun gampil mangke tak pikirno. Dipikirkan sama ulama-ulama elek niki, ulama-ulama su, akhirnya dikirimkan orang yang memang sengaja datang ke majelis ilmunya Imam Malik untuk bertanya tentang bagaimana hukumnya orang yang dipaksa mentalak istrinya. Ngoten. Terus dalam syariat niku nek wonten wong dipaksa yang menceraikan istrinya niku kan mboten sah, kan ngoten ya. Mboten sah mboten sah tolaknya. Dan niki sama khalifah sama ulama-ulama su niku kalau Imam Malik meriwayatkan hadis ini dikhawatirkan masyarakat yang ngaji sama Imam Malik menganggap bahwasanya Imam Malik niku memperbolehkan masyarakat untuk tidak mau menerima pemerintahannya Abu Ja'far Al-Mansur, karena pemerintahannya Abu Ja'far Al-Mansur niku sistem monarki niku bapaknya mati, anaknya otomatis jadi raja, kan berarti kepeksa rakyatnya. Nah, kepeksa membaiat sinten Abu Ja'far Al-Mansur untuk menjadi khalifah. Terus hadis ini termasuk dikhawatirkan sama Abu Ja'far Al-Mansur dan kawan-kawan, kalau Imam Malik meriwayatkan ini bahaya, nanti masyarakat menganggap bahwasanya pemerintah ini berarti pemerintah yang tidak sah, boleh digulingkan. Dalilnya apa? Lah wong menceraikan istri kalau dipaksa tidak boleh, apalagi kita dipaksa untuk memilih membaiat pemimpin yang tidak kita pilih, itu tambah ra oleh ngoten bahasane. Akhirnya untuk menjatuhkan Imam Malik niki, untuk menyiksa Imam Malik niki, akhirnya ada orang yang datang ke majelis ilmunya Imam Malik tanya, ya Imam, bagaimana hukumnya orang dipaksa menceraikan istrinya? Akhirnya beliau berfatwa orang sah tolake. Gue kira niku Madinah. Wah, Imam Malik memberi fatwa bahwasanya orang yang dipaksa apapun keadaannya, baik itu dipaksa
tolak, dipaksa napa kafir nggih, niku berarti tidak sah hukumnya. Begitu juga pemerintahan ini tidak sah masyarakat untuk membaiat Abu Ja'far Al-Mansur menjadi khalifah, karena khalifah yang baru ini sistemnya monarki memaksa rakyat untuk memilih. Wah, ini berarti pemerintahan yang tidak sah. Gueger dan nggak berselang lama Imam Malik niku diseret niku ceritanya. Begini riwayat dipun sebutakan Imam Malik itu diseret, dipukuli, bahkan dicambuki. Fafi riwayah in khala ayadahu, sampai astani pun niku keranten diseret niku terputus. Terus buntung astani Imam Malik karena mempertahankan riwayat laisa alal mustaqrohi tolakun. Riwayat niku mawon. Memang betul-betul Kanjeng Nabi pernah dawuh niku, dan beliau menjawab berdasarkan pertanyaan, bukan menjawab atas dasar politik. Karena mempertahankan perkara yang hak niki, akhirnya Imam Malik menerima cobaan yang luar biasa, dibantai, disiksa, sampai diceritakan astane niku buntung keranten diseret astane pakai niku ditaleni tenggine kuda. Niku penghinaan yang luar biasa terhadap Al Imam Malik. Tapi Imam Malik tetap pengkoh tidak mau menganut, tidak mau mematuhi pemerintah dalam hal meriwayatkan hadis. Terus setelah itu apa yang terjadi? Banyak orang yang demo sama Abu Ja'far Al-Mansur untuk membebaskan Imam Malik. Akhirnya Imam Malik dibebaskan, kembali mendapatkan posisi imamnya di Madinah. Tapi beliau juga tidak pernah mengatakan bahwasanya pemerintahan saat itu bukan pemerintahan yang tidak sah, tidak. Dan tidak mengatakan juga pemerintahan saat itu adalah pemerintahan yang sah, tidak. Karena beliau sama sekali tidak ikut-ikut urusan politik. Terus jenengan nggih kudu mikir, dadi wong alim iki jebule ya abot, meneh dadi wong goblok tambah abot meneh kan ngoten. Dadi wong alim urusane mati niku. Dadi wong alim urusane kareh rezim. Mungkin nek zaman nuwun sewu almarhum Pak Soeharto kados ngoten. Kalau kita tidak sesuai dengan pemerintah, ujug-ujug kiai ini ilang wae. Kula emot zaman napa niku? Zaman ninja atau saya dengan saya emot. Kan kados ngoten niku mehan. Zaman ninja niku kathah ulama-ulama yang menyuarakan perkara yang benar itu kathah yang hilang diculik ninja bayaran. Begitu juga anak boten lepat bahaya itu alhamdulillah waktu niku aman nggih, dipun amanaken. Kemudian wonten melih ya Romo Yai Ulin, Romo Yai Albab Arwani niku sampai ninjane dugi kebone kula. Sampai dumugi kene kebone kula sing sakniki dados Pondok Al-Fatah niku. Delik teng mriku. Akhirnya nggih kecekel niku ya Allah. Terus rezim itu sangat menakutkan. Dengan dadi wong alim ya repot, maupun meneh dadi wong goblok tambah repot. Bon, niku tentang keteguhan Imam Malik dalam mempertahankan penyebaran ilmu hadis. Lajeng Imam Malik ternyata juga adalah orang yang terkenal zuhud. Dalilnya napa? Waruya lan den riwayatake annal mahdiya, apa sak temene Mahdi amirul mukminin, rupane amirul mukminin. Saala iku takon sapa al Mahdi hu ing al Imam Malik. Faqala mongko dawuh sapa faqala mongko takon sapa Mahdi lahu marang Imam Malik. Halaka ana ta iku tetep keduwe sira mindarin bahayane utawi saking omah. Faqala mongko jawab sapa Imam Malik la ora, walakin lan tetapine uhadditsuka bakal paring hadis sapa ingsun ka ing sira. Sami'tu krungu sapa ingsun Rabi'ah bin Abi Abdurrahman, Rabi'ah bin Abi Abdurrahman yaqulu ngucap sapa Rabi'ah, nasabul mar'i utawi nasabe seseorang daruhu iku omae almarhum. Niki tentang cerita kezuhudan. Beliau tidak tel komantel kalian donya. Kula sampun aturaken bahwasanya Al Imam Malik niku memiliki pengaruh yang sangat besar di Madinah. Ulama yang terkenal, muridé kathah, tapi ternyata omahe mboten enten, nyewa. Dawuh niku omahe Imam Malik niku nyewa, mboten gadah
dalam piyambak. Dipun criosaken ketika pemerintahannya Al-Mahdi niki rada sae boten kados Abu Ja'far Al-Mansur. Al-Mahdi niki rada sae Amirul Mukminin. Tangket kali Imam Malik, ya Imam Malik jenengan kagungan rumah ta mboten, kagungan dalem ta mboten? Dijawab, aku rak duwe omah. Tapi kita ceritakan, aku duwe sebuah riwayat hadis sing tak rungokke saking Rabi'ah bin Abi Abdurrahman. Beliau menjawab, pertiyo omahe wong sejati, rumah sejatinya seseorang itu adalah silsilah nasabnya kepada kakek-kakeknya. Terus ngeten. Imam Malik niku di hal ini membanggakan nasab kakek-kakeknya dan tidak peduli dengan yang namanya rumah pemberian raja. Karena napa? Ternyata nasabipun Imam Malik niku dumugi sahabat Amir. Terus Imam Malik Malik bin Anas bin Malik bin Abi Amir. Lah bahanipun baik Imam Malik niku Malik bin Abi Amir termasuk kibarut tabi'in, ulamae para tabi'in. Itu terkenal alim. Begitu juga mbahnya yang namanya Abu Amir. Abu Amir niku termasuk min kibaris sahabat, termasuk sahabat yang pembesar. Terus Imam Malik niku kangge ngeprekno istilahnya, kangge nandingi tawarannya Mahdi dalam hal menerima rumah dinas ya, berarti rumah ulama niku beliau tidak mau menerima dengan cara membanggakan bahwasanya nasabku ini lebih mulia daripada rumahmu. Aku ki keturunan sahabat, aku keturunannya wong soleh, lah kowe keturunannya wong zalim. Karena bagaimanapun kekhalifahan itu berjalan dengan tindakan-tindakan yang zalim. Benten kan Khulafaur Rasyidin. Khulafaur Rasyidin mereka berjalan sesuai manhajun nubuwah, sesuai sistem kenabian. Tapi setelah Khulafaur Rasyidin niki adalah sistem zalim. Sistem yang istilahnya menggigit berarti ngelarakno wong-wong. Terus setelahnya Sayyidina Ali lengser niku kan banyak sekali fitnah, banyak sekali pertumpahan darah yang terjadi karena sistemnya menggigit. Napa meneh sak menika niki boten sistem khilafah malah sistem demokrasi atau demokrasi istilahnya, demo tapi edan. Pun wa sa'alanan mustaqon hu ing al Imam Malik Ar-Rasyid sapa Harun Ar-Rasyid. Hal alaka ana ta iku tetep kedue saira darun utawi omah. Faqala mongko jawab sapa Imam Malik, la ora, aku ora duwe. Fa'ata mongko paring sapa Harun Ar-Rasyid hu ing Imam Malik salasata alafi dinarin ing 3000 dinar. Faqala lan ngomong sapa Harun Ar-Rasyid, isnari tuku sapa sira Imam Malik biha kelawan salasatu alaf daron ing omah. Fa akhadha mongko ngalap sapa Imam Malik ha ing salasatu alam walam yunfiq lan ora gelem gunakake sapa Imam Malik ha ing salasatu alaf. Falamma arada mongko nalikane kepengin Ar-Rasyidu sapa Harun Ar-Rasyid asyukhusa ing mlaku-mlaku metu. Qala mongko ngucap sapa Harun Ar-Rasyid limalikin marang Imam Malik, yang bagi sayukjo antakhruja apa yen metu sapa sira Imam Malik ma'ana sertane kita. Fa ini mongko sak temene ingsun azam tu nejo sapa ingsun ala an ahmila ing atase yen to gawa sapa ingsun annasa ing manusa alal muwatta'i ing atase maca kitab muwatta. Kama kaya barang hamala kang wis dorong Utsman sapa Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu annasa ing manusa alal Qur'ani ing atase Al-Qur'an. Faqala mongko jawab sapa Malik lagu marang Ar-Rasyid, amma hamlun nasi anapun utawi dorong manusa alal muwatta'i ing atase maca kitab muwatta falaisa mongko ora ana ilahi marang hamil sabilun apa dalan li an ashab Rasulillah karena sak temene pira-pira sahabat Kanjeng Nabi iftaraku iku padha semebar sapa ashab ba'dahu ing dalam sakwise kapundhute Kanjeng Nabi fil amsari ing dalam pira-pira negara-negara fa hadatsu mongko padha ngriwayatake hadis sapa ashab fa inda kulli ahli Misrin mongko iku tetep ing dalam saben-saben ahli
mahliki kota ilmun utawi ana ilmu. Wa qad qala lan teman-teman dawuh sapa Kanjeng Nabi, ikhtilafu ummati rahmatun. Ikhtilafu ummati utawi perbedaane umatku rahmatun iku rahmat. Wa ammal khuruju, ampun mangke kula dugekake. Niki wonten criyosipun malih Al Imam Malik kalian Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid terkenal adalah orang yang soleh. Walaupun beliau khilafah, tapi beliau adalah dari khilafah Abbasiyah, tapi beliau adalah orang yang baik. Terbukti di zamannya Harun Ar-Rasyid niku praktis cuman sekitar 3 tahun kurang. Memimpin 3 tahun kurang, tapi perkembangan ilmu, perkembangan tata kota, perkembangan ekonomi luar biasa. Soalnya ini yang soleh, otomatis yang soleh dekat kalian dekat kalian orang alim, dan termasuknya orang alim di situ adalah Al Imam Malik. Tanya Harun Ar-Rasyid, ya Imam Malik jenengan kagungan griya tah mboten? Dijawab, aku rak duwe. Akhirnya inisiatif sendiri Harun Ar-Rasyid maringi ngaturi Imam Malik niku harta sejumlah 3.000 dinar. Nah niki kita bahas 3.000 dinar. Sak dinar niku piro? Kalau cek tenggene internet, dinar-dinar yang Islam zaman-zaman sewau sak dinar niku sami kalian 4,25 gram emas. Nek sak gram emas niku taruhlah sekitar 950.000 sakniki. Berarti nek petang gram 25 sekitar 4.040.000, 4.040.000. Peng 3.000 berarti pinten? 12 miliar 500 kok 100 piro iki? Kok 12 miliar? 12 miliar terus 12 miliar 112.500.000 rupiah. Sekitar semonten. Duit 12 miliar 112.500.000 rupiah. Iki kangge bangun muhajirin tingkat 5 iso. 12 miliar, Masya Allah. Wong siji untuk duit sakmono akeh. Terus nek sing nampa kita nek terus tuku sembarang, nggo tuku tanah, nggo ngelunasi utang tentunya gitu. Kangge ngelunasi tagihan tengene bank, kreditan niku dilunasi dhisik lagi tuku mobil lah tuku napa. Niki 12 miliar hanya untuk satu orang. Hanya untuk Imam Malik kanggo gawe omah. Ndung omahe apik kaya apa ngoten niku. Ternyata apa yang dilakukan Imam Malik ketika menerima uang niku, beliau yo dicipok tapi mboten diapa-apake. Kenapa diambil? Karena kan kangge nyelamet kakek, duit 12 miliar kok. 12 miliar kok ketok wong pinggir dalan niku gak kados rebutan kados napa. Lagi korban mawon rebutane kaya ngono. Korban kebo siji rebutan. Iki 12 miliar duit lho. Kebo piro niku? Kebak niki muhajirin entuk 12 miliar. Ya Allah. Itu dipun asta kangge mengamankan. Karena kalau jatuh ke orang yang salah juga enggak bagus. Disimpen tapi mboten diapa-apake. Terus keranten Harun Ar-Rasyid niki takluk sama Imam Malik. Perlu kalau informasi akan maklumatakan bahwasanya Imam Malik punya salah satu kitab yang fenomenal sampai sekarang di kalangan para ulama ahli hadis khususnya, yaitu kitab yang namanya kitab Al-Muwatta. Isine kitab Muwatta niku napa isi hadis, riwayat sahabat, riwayat saking tabi'in dan riwayat dari atba' tabi'in. Niku semuanya beliau kumpulkan. Dan kitab Muwatta niki menurut Imam Malik dan pengikut-pengikutnya adalah kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'an. Terus orisinilnya kitab Muwatta itu ori betul karena beliau mengambilnya langsung dari ahlinya. Nah, tapi setelah itu baru ada kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim itu nembe-nembe mawon. Tapi sakderenge untuk Sahih Bukhari, Sahih Muslim, kitab Muwatta adalah rujukan utama dalam masalah hadis. Nah, Harun Ar-Rasyid ngertos, ya, Imam Malik duwe kitab Muwatta. Akhirnya Harun Ar-Rasyid itu pernah suatu saat mau melakukan perjalanan wonten daerah keluar daerah, kunjungan kerja, mbok menawi nek cara istilah sakniki, kunjungan kerja. Terus matur kalian Imam Malik, ya Imam Malik kula niki ajeng tugas keluar negeri. Niki kula sekalian beto kitab Muwatta jenengan.
Keranten kula ada misi lain, saya mau memaksa, saya mau napa istilahnya mempromosikan kitab Muwatta niki tenggene semua orang yang saya temui mangke. Kados kaya ceritane Sayyidina Utsman mewajibkan rakyatnya, mewajibkan semua negara-negara yang ada di bawah kekuasaannya untuk kembali kepada Mushaf Utsmani, untuk kembali kepada Mushaf Utsmani. Jawabanipun Imam Malik, nek jenengan tindak si monggo-monggo mawon niku urusane jenengan. Tapi nek jenengan tindak dengan membawa misi akan memaksa orang lain untuk baca kitab Muwatta, menjadikan kitab Muwatta satu-satunya madhab bagi semua orang untuk mengamalkan syariat, maka saya tidak setuju. Keranten kalau sesuai madhab kula tok niki bertentangan dengan hadis Rasul yang berbunyi ikhtilafu ummati rahmatun. Madhab niku kata nek jenengan peksa satu madhab kula niki bertentangan dengan hadis ikhtilafu ummati rahmatun. Hadisnya Kanjeng Nabi, perbedaan ulama di umat Kanjeng Nabi adalah rahmat. Misalnya kita tidak menemukan jawaban atas suatu masalah waqi'iyah, masalah yang terjadi dalam kitab fikih mazhab Syafi'i, misalnya kita buka dari zamannya Imam Syafi'i sampai dinten niki tidak ada jawabannya, baru bisa kita mengambil mazhab yang lain. Kados misalnya nun sewu kula matur masalah pembangunan masjid sing kathah tekel niku riyen nggih wonten tekel yang lawas-lawas niku nggih. Nek jenengan pakai mazhab Syafi'i malah berat niku. Berat, keranten harus ditumpuki niku. Nah misalnya ditumpuk tidak eman sing anyar kan ngoten. Maka bagaimana caranya? Pindah mazhab sing enak. Dan ikhtilafu ummati rahmatun. Wa qauluhu ammal khuruju ma'aka fala sabila ilaihi wallahu